garing di wong akeh iku nang kok iki. Luas sih didine kan angel ora ngumpul kuwe. Wong ya mrene bareng kok, ya bareng ora kudu lunga dhewe. Lah iya. Aku mrene kan mau kan udah ngeri nang kono. Lah aku mrene ora mrene tantang dong aku marani mrono wonge nono. Aduh, bae barene priye, Dik? Ya mengko karo wong nang kene tak aku wis pengalaman nang kene ora kesasar bali. Lah utus aman-aman kok, Dik. Ya aku biasa dong mancing mrene. Apa ya? Iya. Ya wis ya ta mrene. Lah kowe gelem luru kowe komang-komang kono akeh. Alah, wedi aku sungkan. Ora kaiki. Lah, banyune kok ngono yo. Banyu kok semono kok kan. Kowe mrono Adem banyu iki yo. komang-komang akeh kowe. Berdui. Raup gede adem, Dik. Iya. Loh. Wah, sing banyu, Dik. Banyu laut tuh asin, siji karo banyu balon. Asin yo. Asin kabeh. Alah banyu nguyane semen sakane. Mulane angger wong kene jangan kowe ora usah nguyah. Iya kok asin, Dik yo, banyune. Iya, asin. Kowe nggawa engko. Nggawa apa, Dik? Jangan. Alah ya sungkan. Kenapa? Nguyah. Kalau yang ora payu, Dik. Ya tinggal ngene dhewe mengko motor. Lu banyune priye dene kok piye? Dhewe kan karo sampean. Ora kok nang warung kono apa? Balik kok ngompreng kok dhewe nang alun. Tinggal. Lah sing dicelik duit kono apa kono ninggal aku nadi pin apa-apa kan kok piye yo. Ora iso jajan ora iso apa. Ngono dhewe. Orang dicelik. Kowe dicelik duit apa? Oh, ora babar belas. Nah, padha. Nah, mau ora teke nang ndi? Mobilan digawa kabeh. Dikunci ya? Iya. Nah, iya, dene kan kono nang warung mungkin. Ngene angel kan. Riyen kok iki yo. Iya. Ngempro jahe kuwi. Ora bareng kok lunga bareng songe. Banyu ngombe banyu asin. Nah, iya, banyu asin. Leder ya. Coba asin ngene. Ora kaprau iki, Pak. Kowe tau numpak perahu burung? Tungguan gak sing liyeng. Ini yang aku tahu. Areng banyu biru. Apa ya? Entang aku banyune siji kok ngene, biru banyune. Asin. Asin. Pak prau nang tamu dulu apa dhewe? Kae luru iwak. Kae pedhe luru iwak. Lah mangkate. Ya mangkate yo. Bisa beli sore. Kadang-kadang ulanan ora bali. Berarti nang kowe banyune beli so. Tapi nom uli iwak kan tontonan. Dadi wong loro apa kuwi to kuwi? Loro. Dadi balang-balang iki yo. Kuwi luru kowe kerang. Nyong mikir bali gede-gede. Kowe doyan ora areng kerang? Ora. Ora. Nyong mikir bali gede. Bali iki priye wong ora go getor iki. Iya. Mengko ora kowe ngadang kol doplak. Wo, Orang ono sing areng kalongan. ono. Ini tak luru wong iki yo. Ya mana luru kono. Yo kok ndang kok piro. Kono. Ayo. Ono luru ngentemu. Ngentemu mrene kowe. Sama lagi bae. Ya. Ya iya mono luru ngentemu. Kono wis temu mrene yo. Enteni ra. Enteni ra. Enteni ra kowe. Enteni ra. Aduh. Ora engko numpak depo. Aduh ora bali, Dik. Kok pokoke kowe didit piro? Ya ora bisa duit, Dik. Aduh sing ngejar duit ngono kabeh ora Yo, kena yo implang opo. Apa, Dik? Aduh, Dik. Wis tenang ku sak tekan-tekane ngono Ora prengan bali. Priye, Dik? Ora bali manggeli. Napa no mobil demrono, Dik? ono mengko akeh ya mene Bingung maning aku, Dik. Priye iki, Dik?